Sawise tugas 12 tahun ning Jakarta lan luar Jawa, Mas A dimutasi lan ngasta ana sawijining instansi ana ing kutha S, Jawa Tengah. Mas A rumangsa seneng amarga kutha S ora adoh karo kutha P, kutha kelairane Mas A. Kanthi mengkono, Mas A bisa kerep sowan wong tuane. Sawijining sore ing sasi Juli taun 1989, sawise kondur saka kantor, Mas A pamit garwane arep tindak menyang P, niliki ibune sing lagi gerah. Mangkate kira-kira jam 7 bengi nitih mobil sedan sing disetiri dhewe. Ngliwati kutha D, Mas A krasa ngelak lan nalika mlebu kutha K, banjur mampir mlebu sawijining warung cilik, mundhut banyu mineral botolan plastik. Nalika metu saka warung ana swara alus aruh-aruh. Mas A noleh lan weruh ana wanita ayu nyandang cara Jawa, nganggo jarik lan kebaya, ngadeg ana sisihe. Karo rada mas padhake marga peteng, dheweke nyoba ngeling-eling sapa wanita kuwi. Kaya-kaya wis tau weruh, ning embuh sapa lan embuh ana ngendi. Weruh Mas A sing ketok bingung, wanita kuwi ngguyu karo kandha. Lali to, Mas. Iki aku ye. Sanalika Mas A banjur eling. Wanita ayu kuwi sawijining wanita panggilan kelas tinggi ning kutha S. Mas A ora mung kenal wae, nanging keparo dadi lengganane Y, yaiku nalika isih tugas ana Jakarta lan kerep dinas menyang S. Karo rada kikuk, Mas A nyalami Y lan ngajak ngobrol. Mas A cerita yen arep menyang P. Y sing asale pancen saka K, kondo yen mentas jagung kancane dadi manten. Marga ndeleng Y sing bengi kuwi nyandang cara Jawa lan ketok ayu banget, Mas A banjur kondo. Aja balik dhisik. Ayo mubeng-mubeng. Mas A kondo ngono nalika Y pamit arep mulih. Y ora mangsuli. Nganggep yen meneng kuwi tandha setuju, Mas A banjur ngeret Y mlebu mobil. Mobil diblandangake, ora mubeng-mubeng kutha K, nanging terus nuju dalan menyang J, Jepara. Karo nyetiri mobil, Mas A ngajak ngobrol karo saben-saben ngelirik Y. Matur suwun, aku tresno karo. Nalika iku karo rada sembrono, Mas A takon. Gelunganmu kok gede temen ta, Jeng? Nanti gedene saban Vespa ngono. Yo ben to, Mas. Wong rambutku dawa kok. Gelungane ya kudu sing gedhe. Rambutmu isih ketel, dawa tekan bangkean kaya biyen. Mengko wae dipirsani dhewe. Nek Mas pirsa mesti kaget. Mosok nek ngono mengko gelunganmu arep taku dari. Aku kangen ngelus-elus rambutmu kaya biyen. Y mung mesem karo mbales ngelirik. Tekan J, terus njujuk hotel lan pesen kamar. Bareng wong loro ana jero kamar, Mas A wis ora sabar. Nanging Y banjur kondo. Mengko dhisik to, Mas. Ngendhekane arep ngudari gelunganku dhisik. Y banjur lungguh ana ngarep meja rias. Karo ngadeg ana mburine Y, tangan kiwa tengene Mas A sing gemeter marga ora sabar, banjur njabuti tusuk konde telu saka sungu. Nguculi harnet lan jabuti harna loro sing ana gelungane Y. Sawise kuwi tangan loro nyengkrem gelung. Gelung ditarik nganti ucul. Rambute Y sing isih disubal cemara tumiba ing karpet. Mas A enggal-enggal nguculi tali cemara lan sawise kuwi, cemara diuncalake ning meja rias bareng karo tusuk konde, harnet lan hernal. Y banjur ngrembyak-ngrembyakake rambute sing ketel. Ana kono Mas A weruh yen rambute Y pancen dawa tenan, ngluwi nalika isih ana es. Wah, rambutmu luwih dawa tinimbang biyen, Jeng. Wes tekan ugel-ugel sikilku lho, Mas.
Wangsulane Y karo ngadeg lan nuduhake dawane rambut sing pucuk-pucuke pancen meh tekan karpet. Kanthi rasa gumun amarga isih ana wanita sing gelem ngingu rambut semono dawane, Mas A ngelus-ngelus rambute Y. Nanging sanalika jantunge kaya disendal. Kupinge krungu guyune Y sing cekikian lan marakake gitoke mengkire. Nalika mripate Mas A ndeleng kaca ana ngarepe, dheweke weruh Y malih dadi sawijining wanita tuwa sing rupane medeni banget. Mas A bengok saking kaget lan uga wedi. Wanita tuwa kuwi mengok karo isih nyuwara cekikian. Banjur ilang, Mas A ambruk ning karpet. Semamput. Eling-eling wis meh esuk. Karo isih dredegan marga eling apa sing mentas kelakon, Mas A tangi kesusu lakune ninggal kamar. Langsung nemoni resepsionis sing mau bengi menehi kunci kamar. Lan gawe geger hotel kuwi. Tolong Pak, ono hantu ning kamarku. Wong wadon tuwa, rambutnya dawa banget tekan lantai, mengadini banget Pak. Nyuwun sewu Mas, kula mboten mangertos. Wong wingi jenengan niku mriki piyambakan, mboten betok tiyang sanes. Kamar niku nggih sampun dangu mboten wonten sing ngisi.